Yen ora betah keri ateges bojone ayu. Kandhane Sita Resmi tanpa basa. Durung mesti tanggoku kae betah keri merga kulite kandel, bojone kok ayu. Sepisan maneh kenya ayu kuwi mamerake guyune. Pisan iki tanpa wiga-wigi sirahe ditempelake gegeri Kiseta. Kiseta sing wis suwe ora kumpul karo wanita kuwi tansaya kebranang enggo ora rinoso anggone nggelak sepeda motore ngliwati alas jati. Saupama mata batine ora katutup dening godha lan tetep waspada, Kiseta bisa nyekseni kanyatan sing ana ing kiwa tengene. Kudune dheweke ngerti yen lungane kuwi dietutake dening jalma-jalma sing sakwaya-wayah bisa ngancam keselamatane. Kudune dheweke nyadari yen ana sawetara pasang mripat gaib ngawat-awati saka swalike wit-witan, nanging wengi kuwi dheweke wis kena dening godha sing nyatane kasil nguasani batin lan angen-angene. Ngendi dununge dusun sampean kuwi? Pitakoni Kiseta. Lah niku wangsulane Sita Resmi karo nuding ngarep. Ora adoh ing ngarep kono katon sulake lampu nembus kegodhongan. Mung sawetara menit bacute wis tekan dusun Ringin Agung sing manggon ing pinggir alas jati. Sakeplasan dusun iki katon makmur. Omah sing manggon ing pinggir dalan racak-racak wis digedhong, malah ora sithik sing bangunane cakrik modern kaya lumrahe omah ing kutha. Jebul warga dusun kene uripe wis makmur, ngono batine Kiseta. Mung wae dusun kasebut katon sepi, arang banget katon kumlere manungsa. iki griya kula. Kandhane Sita Resmi karo nudingi omah gedhong sungsun loro sing mapan ing pinggir dusun iring kulon. Sepedhaipun langsung dilebetake griya mawon. Meneng-meneng batine Kiseta eram, jebul keluargane Sita Resmi iki uripe sajak sarwa kecukupan. Omahe sing sungsun loro cukup jembar. Ing ruang tengah dibangun taman keluarga sing dipepaki karo tetuwuhan lan air mancur kang endah sinawang. Nanging ora beda kaya kahanane dusun kasebut, omahe Sita Resmi uga katon sepi kaya tanpa penghuni. Ibu dalah adik tindak dateng Jombang. Kondone Sita sajak ngerti karo sing dibatin tamune. Budhe mantu, kula sengaja boten nderek lan diutus nenggo bapak. Sita Resmi buka lawang kamar cedhak ruang tamu. Ing jero kamar kasebut katon wong tuwane lanang lagi keturuan nglepus. Alon-alon Kiseta jumangkah nyedak nuli lungguh ing sacedhake priya setengah tuwa kuwi. Epek-epek tangan tengene dienerake dhuwur bathuke priya kuwi. Sedhelok Kiseta pomat kamit maca donga nuli unjal ambekan landung. Larane bapak sampean iki jebul ora sak baene. Bisike Kiseta lirih. Sita Resmi gandeng lengene Kiseta nuli diajak metu saka kamar kono. Langkung sae minjang mawon dipun usadani bapak kula. Kandhane Sita Resmi lirih.
Ki Seta mantuk alon karo isih nyawang priya sing gemledak tanpa daya kuwi. Jenengan sare teng kamar nginggil mawon. Kandhane Sita Resmi sajak ngalem. Ah, ora, aku tak bali wae. Aku janji bubar subuh tak mrene maneh. Niki rak sampun dalu, monggo sare mriki mawon. Durung nganti Ki Seta nutukake kandhane, Sita Resmi nglandang tangane lan diajak menyang salah sawijine kamar ing lantai loro, penere menyang kamar papan nginepe. Jenengan rak saya, monggo sare rumiyin, sekedhap nggih. Kandhane Sita lirik njur jumangkah metu. Ruang kamar Ki Seta rinasa adem, gandane wangi ning kala-kala nggondo lemah teles lan godhong garing. Maklum, dusun iki rak cecaketan karo alas, mung siji sing dadi pitakonan ing batine Ki Seta. Dusunan omahe Sita Resmi iki kesane sepi banget, sing keprungu mung swarane jangkrik lan satu wengi liyane. Durung nganti pitakon batine kajawab, wis kadisian karo swarane Sita Resmi. Jenengan rak dereng dahar to? Ki Seta noleh ing cedhak lawang kamar, katon Sita nggawa baki isi kopi lan sak piring sego goreng. Eseme nggodho atine, pisan iki Sita nganggo busana tausan sing bahane tipis tur nerawang. Engga badane ing swalike busana kasebut katon terwaca. Sepisan maneh ati lanange Ki Seta kajarak. Ora usah repot-repot, aku wis mangan. Kandhane Ki Seta lirih. Sampun rak teng griya, teng ngriki lak dereng to. Wangsulane Sita Resmi karo nyelahake piring ing pangkone tamune. Driji tangane Ki Seta dicengkerem rapet. Monggo dahar. Ngono kandhane ngalem, Ki Seta ora bisa nolak sego goreng sing isih panas kasebut. Nalika Ki Seta wiwit ngrasakake sego goreng kuwi, alon-alon Sita Resmi mulumah ing sacedhake karo rengeng-rengeng tetembangan. Kadidining priya normal, Ki Seta ora bisa nolak sesawangan sing bisa mancing birahi kasebut. Godha kuwi nyata-nyata kasil nguasani mata batine, engga dheweke tansaya kaslimur dening kanyatan sing katon ing pandulune. Batine Mbah Rasid grenengan ijen, sepeda pancale digelak ninggalake warunge Kang Sabar sing dituju ora liya omahe Ki Seta sing wis rong dina kuwi tansah kancingan rapet. Tamu sing teka sak perlu mertamba padha kecelik, ora ana sing ngerti ya kene omah Cagrik kuno kuwi kancingan lawang. Sadurunge uga ora ana pengumuman apa-apa, para tamu lan sawetara tangga teparo padha takon tinakonan gek menyang ngendi Ki Seta. Ngerti kanyatan kasebut, Mbah Rasid engga balik klepat, sepeda pancale digenjot nuju menyang omahe Mbok Mis. Para tamu kecelik, tangga teparo tak takoni ora ana sing ngerti menyang ngendi lungane juragan kuwi. Pitakone Mbah Rasid marang Mbok Mis. Anu Mbah, wiwit wonten tamu nyelawati nika, kula pun boten nyipeng ngrika. Wangsulane Mbok Mis sajak wedi. Tamu nyelawati? Coba critakno kepriye lara-larae. Alise Mbah Rasid bola-bali jengkerut nalika krungu critane Mbok Mis, klebu crita anane kenya kang aran Sita Resmi. Apa sing kacarita kasebut dirasa aneh utawa ora sabaine? Sedhela Mbah Rasid nyawang njaba pandulune nerawang adoh kaya sajak ana sing digoleki ing antarane rungkute gegodhongan. Juraganmu pamit menyang ngendi mau? Ten dusun
ringen ageng ngeterake kenyon iku, nanging ngantos sepriki kok dereng kondur. Ngendi kuncine lawang? Tak gawane. Saupama kowe weruh ana tamu goleki juraganmu, kandhane wae isih lunga. Mbok Mis menehake kunci omahe Ki Seta. Lecedhela Mbah Rosid pamitan bali. Pisan iki sing dituju omahe Kuncara, salah siji murite sing miturut pamawase wis kena diandelake. Awan kuwi Kuncara lagi wae bali saka sawah. Pemuda legan kuwi isih nglego dada. Mengko sore kowe repot? Pitakone Mbah Rosid lirih. Mboten, Mbah. Menawi benjing pangaosan teng dalemipun Pak Carik. Wangsulane Kuncara karo age-age nganggo klambi, kuwatir dirungu liyan. Mbah Rosid njur klesak-klesik bisiki Kuncara. Sing dibisiki mung trima mantuk-mantuk, alise jengkerut. Nggih, mangke kula siapaken. Ngono wangsulane Kuncara cekak. Ringin agung. Grenenge Mbah Rosid lirih kaya saja ana sing dieling-eling. Sauntara Kuncara sing cekel setir sepeda motor nyoba najemake pandulu, tunggangane digelak ngliwati dalan sak pecak pinggir padesan. Sauntara uga lamat-lamat keprungu adzan isya kagawa semilire angin. Kuncara lan Mbah Rosid tansaya adoh saka padesan engga wusanane tekan prapatan cilik sing mung tinengeran wit-witan lan gubuk cilik. Kekarone mandeg sedelok kiwa tengen disawang katon peteng dedet sing katon terwaca mung gebyare lintang ing angkasa. Mbah Rosid ngenderake sentolope menyang sadengah papan. Sauntara Kuncara nyoba najemake pandulune karo njinglengi gegrumbulan ing kiwa tengene dalan. Lecedhela Mbah Rosid nyekel pundhake Kuncara karo nyawang saadohe sunare lampu sentolop. Kowe weruh dalan sapecah iki nuju menyang endi? Pitakone Mbah Rosid lirih. Menawi mboten klintu nuju wana simpenan, Mbah. Ayo mrono, papan iku sing kita goleki. Tanpa kesuwen kekarone enggal nuju menyang alas simpenan sing papane ing ereng-erenge gumuk. Alas saklupek iki jembare watara 2 hektar, isih dikebaki wit-witan gedhe lan gegrumbulan rungkut engga isih katon sintrum. Warga ing cedhak alas kono uga isih ana sing percaya yen alas sing klebu cagar alam kuwi isih wingit. Sing hati-hati, kita wiwit adep-adepan karo hawa negatif. Bisike Mbah Rosid. Kuncara mathuk-manthuk karo nuntun sepeda motore nuli diparkir ing ngisor wit mauni. Lagi wae Mbah Rosid jumangkah mlebu kawasan alas simpenan. Dumadakan ana angin rajang gegodhongan. Sakala Mbah Rosid lan Kuncara rada bungkrung kaya ngendani kemleyange barang sing ngener kekarone. Tanpa kesuwen Mbah Rosid ngoyak playune angin sing nerasak gegodhongan kasebut. Semono uga Kuncara, dheweke enggal mlumpat lan mlayu mencar karo ngenerake sentolope menyang dhuwur ngetutake playune angin nyolowati kasebut. Tekan ngisor wit-witan gedhe tur growong kekarone kandhek. Angin sing nyempyok gegodhongan mau wis lerem, nanging Mbah Rosid lan Kuncara isih njinglengi dhuwur mentelengi rungkute gegodhongan sing nutupi gebyare lintang. Mbah, undange Kuncara karo ngenerake sentolope marang rungkute gegrumbulan sing ngupeng wit ringin kang blegere cukup gedhe. Mbah Rosid noleh njur nyawang papan sing dikarepake murite kuwi. Ing antarane gegrumbulan kasebut
katon ana sepeda motor disendhekake wit ringit. Deda yen kuwi sepedae prasaja. Ayo enggal tumandang. Ya ing kene iki papane. Kandhane Mbah Rosid njur buka gawane sing dipuntel kain ireng. Semono uga Kuncara Tundrik sing wiwit mau disengkelit enggal diunus kekarone nuli lungguh sila ing ngisor wit ringin kuwi. Jarak kekarone watara 10 meter. Mbah Rosid ing iring lor, Kuncara ing iring kidul. Sauntara kuwi Kiseta kang lagi ngrasakake enak kepenak wis lali karo kanyatan sing satemene. Ing batin lan pikirane mung dikebaki karo kenya ayu aran Sita Resmi sing meh ing saben wektu lumah-lumah ing pangkone. Yen jenengan Sita saged nikah karo aku, ya kita tindakake ana kene wae. Kandhane Sita Resmi ngalem. Pak Naib bisa kita undang mrene. Kok dadak ra bisa sasi ngarep bae? Kesuwen Mas, kesuwen. Yang moro-moro ana wong liya nglamar aku piye? Iya terserah, yen sampean gelem monggo. Lho, kak ngono. Sita Resmi jiwit lengene Kiseta sing dijiwit guyu ngakak karo malesi jiwit. Kekarone gegojekan ing kasur nganti ora nyadari yen ana kekuatan liya mlebu menyang jero omah. Lan dumadakan Sita Resmi jerit sora karo nutupi kupinge sakmestine yen Kiseta njomblak kaget. Ana apa? Gene ya? Pitakoni Kiseta gupuh. Kenya ayu kuwi malah sesambatan karo nutupi raine. Suarane serak kaya suarane wong tuwa. Kiseta tambah penasaran. Dheweke kaget lan sakala ngadeg nyat nalika weruh pakulitane Sita Resmi sing maune kuning mrusuh saiki malih kisut lan garing. Kiseta mundur sawetara jangkah, driji tangane nyeketem rapet. Kenya ayu sing setya ing pangkone kuwi saiki malih katon gegirisi, mripate sarwa putih, untune ringe-ringe, rambut lan pakulitane garing, kukune dawa tur swarane gereng kaya macan weruh mongsane. Aloke jalma kuwi karo sakala ngangkat tangan tengene. Sakala uga Kiseta mencelat menyang mburi nganti sawetara meter. Lecet delok dheweke ngupaya tangi karo pringisan ngempet lara, nanging bumi sing dipidak rinoso pola kaya ana lindu. Kleru yen kowe bisa nelukake putuku. Aloke Mbah Rosid, kekuatan gaib sing nyerang dheweke terus dilawan kanthi donga-donga suci. Sauntara Kuncara uga ngupaya ngusir jalma-jalma gaib sing ana ing sakupenge. Tundrik lan tasbih ing tangan tengene dadi piandele sinartan asma Allah kang tansah dikumandangake senajan kadangkala lambene rinoso abot kanggo kumecap. Engga wusanane keprungu swara pating jlerit sing saya suwe tansaya ngadoh lan wusanane ilang saka pangrungon. Alon-alon Kiseta nyoba tangi, sirahe isih rinoso mumet. Sauntara cahyane srengenge wiwit katon semburat ing bang wetan. Wis ana sawetara wektu kowe semaput. Kandhane Mbah Rosid karo nyumet rokok klobote. Kiseta tola-toleh lagi disadari yen dheweke ana ing satengahe alas simpenan. Aku ora ngerti apa aku ngimpi. Kundeme Kiseta saja isih bingung. Kowe kena dayane Malasutra. Malasutra kuwi apa, Mbah? Ilmu tuwa, ilmu peteng sing langka. Manungsa sing kena dayane Malasutra bakal ngalami owah-owahan.
apa sing disawang katon alus endah nang semake, nanging ing suwalike gembol bebaya sing bisa nuwake pepati. Jalaran sapa wae sing nguasani Malasutra bisa leluasa merintah lelembut kanggo nindakake kekarepane. Tak kira ilmu kuno iki wis cures, jebul isih ana sing nguasani. Gene aku sing dadi sasarane, aku ora duwe salah karo sapa-sapa, Mbah. Kuwi miturut penganggepmu. Bisa wae tumindakmu, gundemu lan apa wae sing mbok ayahi saksuwene iki bisa gawe lara atine liyan. Wong sing namakake Malasutra iki bisa uga merga meri marang upayamu, gregeten marang ucapanmu, utawa bisa uga merga dendam. Apa kira-kira iki tumindake tukang santet? Pitakon iki stolire. Sinten mawon ingkang tumindak mboten sisah kita gunem. Sumelane Kuncoro ingkang bagu njenengan boten kebacut dados korbanipun ilmu niku. Kowe wis bisa nunggang sepeda motor dhewe. Kuwi sepeda motormu semendhe ing wit. Apa sing mbok alami iki ora sah diceritakake marang sapa-sapa. Ki Seto nyalami Mbah Rosid lan Kuncoro. Dheweke nyuwun pangapura lan ngaturake panuwun. Apa sing dialami karo Sita Resmi mau sakala ilang saka pikirane, kaya pedhut sirna kasaput cahyaning sang surya. Tutul. Mekaten para pamirsa, pandhemen waosan cariyos basa Jawi, cariyos cekak alaming lelembut bagian kalih. Mugi-mugi kemawon napa ingkang kula aturaken kala wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu.